Sagung Protam kagung Sumna Putri ingkang dahat satuhu kinurmatan kepareng sampun paripurna wonten ing ngarasa antika sami minggahing satataning upacara sungkem menah krobongan jangkep sampun kepareng paripurna ingkang kepareng kapratitisaken dening Tata Rias Alex WU ingkang sampun kepareng sedya amaratitaken adicara ing rikala menika ugi agaturaken wilujeng rawuh wilujeng prarak lenggah menika dhumateng sagunging Protam kakung Sumna Putri kasengkecak no inggih dipunkan kanthi marotu maretikanipun ngantos paripurna adicara.